Mbak Sri, kancan ono aton nggawa engko. Ora doyan. Cek ero, cek ero. Lah iya rezekine sakmono kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Pokoknya sabar ae. Apa kabarnya sahabat online? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Kita mau jalan-jalan biar tidak kedinginan. Ini ya. Bersama pasukan. Bersama pasukan. Malah tak meneng kono malah tak tahu. Yo tidak ya ra gelem kok. Nah sampe kok dhewe mak ya ngono. Barang kaya sak kok niku. Tang. Ringkuk. Ininya 12. Hari yang anget-anget jalan-jalan di mall. Itu majikannya. Lah kok ketemu sing sange lho. Iya. Oh iya, kayak cincinnya. Saya bersama pasukan campur-campur. Kok kalongnya anu adem beres iki kadene sini gawe iso Mbak sini sing winginane selamatan kae kok sing di Facebook kae koyo dia kecelakaan angkatan kae ya tentara loro kok lek ngarani mbok wis kita mau cari yang anget-anget di mall. Koyok toh gorengane wajan kae. Aku pe golek ke mall ae. Golek ke mall sing gede. Ayo to gas lho. Wong-wong jan gak ono sing langsing lho. Langsung kabeh. Ayo mall, kita sudah masuk mall nih. Nggak tahu mau cari apa. Iku mbok anu Mbak Sri. Heeh. Di mall kita mau cari yang murah-murah. Hah? Cari yang murah-murah. Iki wanget iki. Lah winginane sing dikeki kae kok dibuang sing pas mbakmu paket kae. Lah nek nyapu goblok. Dendi se. Mbak Ani. Nah, sudah di dalam mall, sekarang keluar yo nyekutir. Malah dijak metu, mbakmu buka no. Ya kita nyekutir, guys. Ya Allah metu tiba Menggini ngetop nih. Ini ada di Jenwan ya. Nah, di sini ada guguk. Ini guguk gede. Yo kayak ditutup kan ben gak nyokot konco. Dek ngene Filipina, Mbok.
Sampeyan pengenane mulai numpak ah? Mulai wingi numpak ah? Ora. Melaku. Lampu merah tabrak. Lampu merah. Lampu hijau. Hari ini saya jadi bodyguardnya mereka berdua. Lampu hijau tabrak lagi. Lampu hijau. Aku sendiri kayak hilang kabeh foto-foto. Orang kok simpen di memori kan. Ya langsung cepot ngono ora kena dibuka neh HP-ne. Aku yo kepengin tuku kok golek luru sik, untuk luru dhuwit sik. Sing ana aku njaluk yo. Ya apa? Hah? Yo kok Mama tuku sabun iki. iya kok mulene ben gak kabotan ta aku. Ora. Suasana di pasar, kita liburannya blosok ke pasar hari ini. Cari yang anget-anget, dusel karo uang-uang iki lho. Di musim jeruk ada kelengkeng. Nah ini jeruknya musim jeruk. Apa? Kelengkeng ki longan. Iya. Longan isore kasur. Iya, Longan isore kasur. Gak ono anu ya plastik sing cilik ya ngono. Yo ndek nggone nganu iku lho, $2 kuwi lho. Ikan asin. Aku iki mbok de wonge yo kademen. Ayo mulai ngulon ah. Mulai apa piye? Tuku sabun. Nah di depan itu orang jual emas ya. Emas Wingfo Jeveli. Ayo Adem. balik. Aku pengen joko KTP lo, KTP. Enggak, aku enggak tak adai, tak kurungi aku. Ate joko KTP. Teh joko nganu, joko apa? Kerdos. Oh iya nek kono. Heeh, lah yang joko. Lah apa? Pasar iki. Busuk antara pasar. Delok kresek Lihat kono. Ndi? Delok kresek cilik jarene. Oh, anu ah. Wisamto ya. Dek kene ayu. Yu ndek jero kono yu. Oh, aku tak ndelok nganu sabun. Itu lho ndek abrak-abrak iki lho. Hah? Lho biasanya sing cilik ono iki. Ndi? Ya iku lak cilik to yu. Lho lah yo kae lho. Sendoke ana apa ora? Yo apike yo. Akeh ya cukup ya gerarek. Aku mah yo ora nggowo lho. Monggo tak menikahe mek kowe ulun bola. Ancene. Loh, tapi lek sing ndek kerdus kono malah oke $10 oleh oke. Dendi. Sijine Oke, ono wae. Dendi. angel ngomongnya aku. Aku sikian. Heeh. Ndek buri kono mlakune, buri kono lho. Ketimbang mari ngono kuwi. Iki lho Pak tuku pera. Kok iki anu ya? Ya wis gak usah lho, lho ndek kono.
Ya omahku ana ciri-ciri separuh ngene iki. Ya wis lah, ngono. Wis balik ngono. Sendok iki mangkoke. 佢哋唔買㗎啦，同埋污糟要生先洗得乾淨。人哋而家出軟㗎咯喎，軟身嘅，咁有咩好咧？嗱，哥哥啊，你呢啲你咪線啊，你有時你向後轉一線，下一行都唔好啦。你有啲老人家打一打唔得掂㗎，嗱，啜住嘅，唔線㗎，我哋特登嗱整張喺出邊俾你哋試下㗎。嗱，仲有喎，你腳板濕咧，嗱鞋底濕咧，嗱你自己睇啊，好啦，你有乜嘢地氈？ Sudah jalan-jalan jauh, waktunya kita pulang markas. Aku mau ambil kardus, mau paket ke Indonesia. Sebelum pulang dipaket dulu barangnya. Mumpung hari ini, saat ini paketan sudah mulai aman ya. Ini ibu-ibu cari kardus. Oh, bunganya Imlek sudah mulai keluar. Oh, api ya. Anakku itu mesti tuku kok. Pas api. Kok senengane bojoku apa iki nek ngarani? Anggrek iki. Anggrek. Iku warnane juga api kok. Bojoku lek anggrek kembang ngono kok bahagia. Jare sak omah mambu. Mambu kembang. Oh. Oke. Bapakku mesti tukulan. Aku iya kok. Aku seneng kae lho. Swidak. Larang lho iki. Bahasa aku ayu regane. Jajanan Imlek sudah keluar semua. Dong-dong. Permen-permen sudah keluar, bermacam-macam permen. Imlek seminggu lagi. Seminggu lagi. Hah? Ora apa-apa, ora ono sak jam kok. Kiri mana ya? Iki M wo. Besri, kancan ono aton nggo wong kok. Lambate piro?
Yo saulanan lebih lah. Saulanan. Apa sih weh? Kok lambat saulan? Berarti Yo saulan. saumum. Tapi aman ya? Kita 1 bulan. Tapi aman ya? Aman tapi untuk bulan. Oh, suar ya. Ini kan YouTube ya. 10. Ya. Kita mau main aja. Orang kirim dek dukur ae. Oh ya emang iki kan pas telepon nonton ngono ya. Nonton antri ngono ya. Lah iya jane.